mijil sang Narpati kinarbek srimpi bedaya Tinarbaka purwakaning kandha kadhapuk rampak rutut basa rinengga ukara pinatut dongeng kuna ngemu pepeling wayang purwa ginambar miring yekti mengkurti tatan pilok sung sesulang gelir ginelar pindhane jagat gumelar sawiji wis pinantu kodrating kawasa blincong minangka pepadhang kidalang kang hanggesangi urip-urip wis nyawiji gedha keprak pindhane keteting jantung dadi jatining agesang gending lan tembang ibarat gregeting cipta rasa budi karsa bungah susah tapa mulya dadi lelangen lagune Arcapada Pathet 3 6 9 lan menyura nenggih kinarya tengara laksitaning Yuwana Purwa madya lan wasana werdine lair tumangkar mati yen wiransan saya karaos mulat sari rohang rasa wani uruping di rasa rumangsa ngrumangsani kaya jalma hang lukaca jal westri wis cinakocak ing carita hala lan becik wis binaparya ing kono sejati nonton pagelaran Ringgit Purwa anenggipun dita punika ingkang minangka purwakaning kandha tatan kadya ing ginepit dalu mangke nagari satunggal darbya nama sadosa muhung ing negaring Wirata kang kinarya dadi bukaning carita ing ratri hapantes to lamun ing negaring Wirata kinarya purwakaning carita karana dumadi saking puluh-puluh ingkang bebanjaran sinela sungapaning toya benawi tinampi ombak ing samudra biru moyo nglangut teng tanpa pagut gating paningal kapantok uruting Cakrawala waneh-waneh cagri ing kisik saweneh tinebing jurang cerung sela karang kinepung guwa sirung susu ing peksi lawet menyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebegan ing pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh angrembuyung royo-royo karang kitri Rowe-rowe ora ning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sanding ngati nandur tangkar tumangkari kekawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lingga lampahing toya ingkang wijil saking sendang-sendang wening tirtani pinara para playune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya ngileni sawah miyang pategalaning Narakesma wekal panggula wenteng tetan bebasantan ana bumi sacengkang ingkang sela sedaya tinanduran tanem tuwuh kang ora kapipandya Batarisi Yayah Rukmi sari pinengku pertiwi pategalaning rinengga Palawija ingkang angrembuyung gegodhongane hambit uwa nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kapendhem pala gumandul pala kasimpar sedaya tan ana kuciwa cinawi cethukulan jejamti warni-warni keng maweh kesarasaning diri Hinggon-hinggon raja kaya pitik iwen sangsaya ngrembaka lamun siang haglaring pangonat tanpa cinancangan wanci serap surya samya mulih mring kandange dewi-dewi nalika semana datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih tindak Durjana Juti sadaya samya sayek saka kapti akarya luhuring uksa bangsa lan negari Wanagung imbanging gunung hanggung rineksa murik lestarining runtu-murun trah tumerah dadi langgeng regeng
regur lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma sapraja samya sampet ing sesanggeman sepen saking tanduk sinangsaya tebing wada winada hanane amung sarwi samat sinamat dan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jiban kang pinuji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya alambaran jiwa nunggal bangsa nunggal basa lan nunggal negara. Para nayaka bebawaning praja racak samya kuntap kautamane limpat ing kamruh pramana ing paninggal kang sarta tansah ambudidaya puncaraning bangsa luhuring Nalendra. Wasupitri Brahmana Resi samya gentur-gentur tapane manteng semedine manteng pangestine ingkang ginanthak muhung arah hayuning kawula miyan tentreming bawana. Saben haring titiwanci anggung gumarenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara luhung dadi harja sisening praja ing Wirata dagang layar mbok bakul sambe wara hanglur selur siang ratri tan wonten pedhote ayah ilining toya narmada labet tebe sang sayaning dedalan candhak kulak nuraga jiwa dol tinuku lumintu datan kasluru. Loro kesma samya mungkulantul yang teladen genya olah pasiten temah bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya mawur wekasan wulu wektu wuwuh matikel-tikel mahanani mereng sandang buku ing negaring Wirata labet saking reja rajaning praja ing Wirata pramila datan nama mokal lamun keh para Nalendra manca ingkang samya gandrung kayuyon sambet mawitranunten samya aniruduta hanggung minangka tandha sesu tresna kenging binasakaken ing negaring Wirata nalika semana dengan ing jaman kencana ingkang sinebat panjang kunjung pasir wukir lo jinawi gemari pakarta tata lan raharja dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe ado kuncarane tata kasusra ing manca praja lasin tentawa ingkang jumeneng nata hambal denda Nyakrawati dadi gegununganing praja ing Wirata papan wusana pilahe dewi-dewi yen kethek pragusa buta raseksa dewa wisik pandhita parep lamutar ratu menang ajejuluk sang nata ajejuluk Prabu Maksawapati ya Prabu Durgandana nalika semanten lenggah dampar kencana kayep sangganing para mbancet ing samya ngampil-ampilane banyak dalang sawunggaling harta walika kacumas dadak larem nyura kebut kiwa kebut tengen satosi nembaran sekar hermawar miwah lisah jebat kasturi gonga semangambar gandaning ngebekti jroning pananggilan sumambung sangganing para abdi Pala Wijakayata bocah nonong bocah cengko bocah dengan bocah pincang bocah bule tanpantara dangu sinta teng abyantara kadang ingkang hanggung ginalaga kinarya tetanggulan ngadilaga ingkang kekasih Harya Seta Raden Harya Seta ngumpulaken wraka dalem ing Wirata nama Patih Nirbita Patih Nirbita ngumpulaken sangjaring para abdi prajurit handher hambek hablar ngantos dumugi wonten pagelaran Jawi obro busananira ingkang samya suwita mringarsaning Sang Narpati berkata kabrit ingkang busana rekta ngupal dadya sajuga candrane lir harga kawalagar muncar sumunar cahyaning kang busana jenit ngumpul dadya sawiji candrane lir podhang benurya sumeblak padhang ingkang busana seta panyayah kuntul maneba Sarawa mergemeng ingkang busana langking jajar nyawiji candrane gagandhem mangsan riuri kang busana wical candrane tanduk kang lagi yoga maju rikala semanten satunggal tan wonten ingkang godhang labet pinten genya Pranata naekaning praja ingkang samya suwita wonten ngasaning Sang Naradipa rikala semanten Sang Nata harsa angruping daya teka kumangkana ingkang dereng kawijining lisan
Surtinon ing pasewakan busana maneka warna papos piteng utana miang pancerah sarwa ranggeng manik nara prapanyo kang sumirat kanyaring tejo leliwaran ler lat sisiring taade wimbo kekanta mrek minge
uruta mondo saparan mangambar unga